Mbah Tumijan. Nggih, Mbah Jan. Nggih. Nggih, Mbah Jan kalian Bu Sukarmi.
Menika kita nakan Mbah Yayu. Mbah Jok, Mbah Jok. Mbah Jan Dukun. Mbah Jan Dukun. Panjenengane dititipi keluwian karo sing gawe urip. Nggih. Mbok menawa ning anak putu sing butuhne. Nggih, panjenengane iso nglantarne iso mbok meroho iso mari. Nggih, nggih. Mbah Jan kalian. Mbah Jan, Mas Okan iki putrane Mbah Yayu. Oh, alah. Acarane sunatan sing disunat sampe wis SMA. Lah iya, menjane undur-undur mulai Covid niko jane niki. Sampai saat ini tapi alhamdulillah paling sehat sedanten. Amin. Lagi ngoten to, Pak Eko? Nggih, Mas. Napa meleh niki teng daerah pundi jenengan napa ngertos? Ringin pitu. Pak Eko iki wong Tulung Agung. Iki ringin pitu. Lah iya, ringin pitu. Sing arani gumplengan ya sapa iki ringin pitu. Tapi nuwun sewu, kula lak priantun meniki nika luar biasa. Pripun, Mas? Remen kalih ringgit, lemen kalih budaya. Heeh. Contone bengi wayangan sing nonton full penuh. Malah kimbuan sapa to dagelane kae lho. Anak bangkak kae. Tegese percil. Saman kasikan sing ngene kok. Rumangsaku ngeremehne aku. Kaya ya bener to, Mas. Lah mriki niku wilayah kula, Pak. Iya wis ngerti. Niki alah mriku. Endi? Munut. Niku sing sumber gempa. Lah iya, per sumber gempa arah Samirobyo. Samirobyo terus arah niku Pulau Sari, Pulau Sari. Lah alah alah. Pulau Sari. Nah, mriku terus apa kuwi niku? Paham kula lingkup mriki. Niki sing penting niku tole. Okan, nggih. Dongane bocah pinter. Sok mikul bur mendem jero asmane wong tuwa. Lah sunatan ki apa sing harus sampean katakan? Nih, alah Pak. Ngeten lho. Pernikahan yang jelas pernikahan keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Ngeten niki. Lah sunatan? Lah insakat. Apa Pak? Aku kleru aku Pak. Ngono kuwi wong ya cengkres ngarep. Aku goblok. Oke Mas aku goblok. Iki acara ngitanan. Alki angkah sahrol kufri wah tatin. Cukurlah rambut kekafiranmu dan berkhitanlah kangge wong muslim. Nah, muslim niku penting, guys. Sunat niku penting, Pak. Berarti sunat iki termasuk sunah apa? Wajib. Mungkin no. Niki wajib, kewajiban seorang muslim kudu sunat. Napa wong kok disunati? Lho, piye? Ya bentuke ben beda. Sampeyan ki enak ae rumah saku. Ya sunat ki wajib, Pak. Ngilake Sukerto. Iya. Mergo ning jroning ngonoane wong lanang kuwi. Ngonoane ya apa? Jajal, ayo kowe sapa? Jajal, ngonoane ya apa? Ya wadi, wadi. Kuwi kan eneng ikute. Dadi ikut. Kata ikut. Angka ikut 6 sesuk, Pak. Api sesuk. Angka ikut to? Maksudnya iki angka ikut. Maksudnya iki sama iki dalang. Maksudnya ikut. Kuwi lek pipis kan biasanya kan mesti keri. Nggih. Dadi ngono kuwi diguwaki kuwi. Ben resik, Pak. Samu barang iki ben resik urip ning donya sing digoleki apa to, Pak? Resik. Duwe, Pak. Kenapa kok resik? Omongnya sembarang ben resik. Maksudnya ya ora resik duwe sik ngibadah sing tenanan. Kados jenengan ngeten iki dadi dalang. Iki padha karo ngibadah, Pak, nyenengne wong akeh. Iki nggawa kumpulan sakmene mbane iso mangan. Iling-ilingan to, Pak, ngono iki, Pak. Kuwi nuturi apa? Malah-malah wong iki lek berjuang dalam hal seni, ya toh. Ndak duweni tendensi apa-apa kuwi berpolitik dan sebagainya. Kuwi ikhlas. Kuwi mengko awake dhewe iki kantuk ganjaran. Lah awake ngerti ngono, lah ngerti ra. Jenengan ngeten iki duwe anak buah. Nek mbayari anak buah empun merasa rugi ning merasa untung. Untung niki tugas jenengan amanah saking Gusti Allah nggih ngeten iki. Khairunas anfa'hum linnas. Niki lho, Pak. Apa kuwi? Apa Pak kita artine, Pak? Seapik-apik wong ning donya wong sing paling apik sing bermanfaat kan ya. Muga-muga Mas Okan iki ya kaya ngono kuwi khairunas anfa'ukum linnas. Dadi bocah sing cerdas, ngono. Pintro kaya piye? Iki wong kuwi tak takoni. Wong sing cerdas ning paling donya no, sinten? Sing paling cerdas ning donya kuwi ya dokter, profesor, Duh. Lah, SDM-mu rendah. Dalang LCT. Apa? Dalang lecet. LCT. No wakal iki. Dalang LCT. Apa sing cerdas? Profesor ae kalah. Dokter ae kalah nih.
Ora iso lho lambe. Ning dunya ki sing paling cerdas niku Mbah. Mbahmu Tanu, Mbah Tumijan. Aduh pokoknya apa Mbah Tumijan. Sopo? Niki sing paling cerdas niki Mbah. Nang iso Mbah piye? Mbah Google. Entah. Ajeng njenengan pengen roh Amerika. Dadadadadad wis roh Amerika. Yo. Pengen makanan opo dari Papua. Dadadadadad langsung Papua. Maknul Papua. Maknul Amerika. Pengen roh dalang Pak Eko ki opo ditulis Pak Eko. Pak Eko. Masuk Pak Eko, metu Pak Eko. Metu Pak Eko. Pinter berarti yo Google no. Berarti goblok sing pinter ki sinyal. Bongko kok ora sinyal. Ngapa kok sinyal? Lah saiki duwe Google ora ana sinyal apa? Delok dasmu ya mbok delok. Goblok. Berarti sing paling cerdas. Sing paling cerdas sih sinyal. Sinyal lho, Pak. Oh, sinyal. Sinyal. Kleru le. Apa? Sing paling cerdas iki HP. Enek sinyal e rene HP-me arep mbok ade apa? Sing paling pinter sak donya konter. Bosok kowe ape golek HP ning ndi? Ape golek ning HP rosokan opo piye? Eh, ape golek HP kuburan opo piye? Ndak iso. Sing paling cerdas konter. Sapa? Pabrik. Enggak usah pabrik. Ini pabrik apa ini? HP? Sing paling api nih, Allah subhanahu wa ta'ala. Hei, saya kira berkoro kepinteran. Kewan apa sing cerdas diwe? Pak Eko! Tekek! Tekek nudeng aku ini. Tekek nudeng aku. Aduh, lah biasanya kayak apa Pak Eko sama Pak Eko tekek. Tengu! Kok bisa tengu? Cerdas tengu ini loh. Saya kira paling pinter kewan apa? Kewan sing paling pinter diwe kuwi kodok. Lha kok iso kodok lho, Pak? Iso dodor rokok. Piye? Rokok. Sampeyan aja ngisini-isini aku, Pak. Masih koyo ngene nyambut gawe tenanan. Ngene iki anakku ning omah, Pak. Ngene iki isin nek sampean jak omong-omongan ngono kuwi. Isine piye? Kondang, Pak, anakku, Pak. Kondang niki insinyur, Pak, anakku iki masak. Edan, edan. Masih koyo ngene iki nyambut gawe ndagel koyo ngene iki. Sing penting anak dadi, Pak, laku, Pak. Insinyur apa? Ojo mbok sombong-sombong nih. Apa? Ya, apa namu mendem ae pira-pira dina. Mendemo ning kuliah, Cel. Wis tak omong le, nek sak urunge kuliah kuwi mendemo ngono. Nek macam-macam dosenmu tunyonan. Iya to bocah iki. Kuliah, Pak. Alhamdulillah anakku. Muga-muga Mas Oken kaya anakku tenanan. Ya, Pak. Insinyur, Pak. Insinyur peternakan. Edan. Saiki. Tuh, angon bebek nong. Heh, kowe aja ngenyang bebek kowe. Bebek ewon cil. Lho kirim rono. Oh iya. Piye to? Berarti awakmu amon bebek mbok pamene kancane. Anakku sing insinyur pertanian lho saiki Daud karo matur ning meneng ae. Astagfirullahalazim. Wong iki ora usah pamer. Wong iki saiki ngoten niku lho, Pak. Wong tuwa sosok sing dipamerne anak lho. Lho, ya ya penting lho kuwi. Anak iki ben semangat, ngono lho. Ora iso, aku anake tak delikne kok. Nyapo dipamer-pamer ning tangga iki. Wong iki ben roh dhewe, Bro. Ora kaya ngono kuwi kelakuanmu. Wis wong ndek ambune ra enak kowe iki. Omong ya omong. Iya, Pak. Aku ki tuwek. Iya, Pak. Ngerti lho. Wis kepala papat. Nggih, Pak. Ngomongne masalah mambu. Nggih. Sing cengok ki awakmu. Lah kok cengok? Bareng mambu ning dunya ki enak, Cil. Lah kok iso, Pak? Kowe nongko ro. Nggih. Rak mambu urung mateng. Lah iya. Nggih, Pak. Duren. Nggih. Nek rak mambu dereng mateng. Lah iya, ngoten lho, Pak. Lah lencung, Pak. Lencung. Iki kok nek mboten mambu nggih, mutah jenengan mangke. Kok rumangsaku iki ki menghibur iki lho, iki sing penting iki lho, iki lho. Iki lho, iki lho. Sunatan iki lho sing penting iki. Kene iki awake dhewe menghibur. Iki nuwun sewu, Pak. Kula kula kalih jenengan to niki, dalem iki. Napa malah sinden jenengan koyok niki sayap. Kiwa tengen kiwi. Niki memang menyesuaikan situasi dan kondisi, Mas. Nggih, mboten napa-napa. Panggonane 3 loro papat. Papat. Kuwi jenenge papat iki kiblat, Pak. Paham ora aku iki? Papat iki kiblat lor kidul etan lan kulon. 5 pancer. Pancer. Wah, Pak. Banyuwangi padane karo Mas. Umure bahasa Indonesia timur. Timur, utara, timur, selatan, utara, selatan karo barat, tengah. Tengah timur, tegese timur iki apa aku ndak tahu. Sembarang kok ndak ro. Timur, ati-atiin marang umur. Lah, niku lho, Pak. Gitu. Nggih, nggih. Cing kula kali jenengan wangsul dateng ngrasani Gusti Allah mboten semerep.
Nggih. Timur. Timur. Mareng ono utara. Utara. Umur niku mong sementara. Nyambut gawe sing tenanan sebab umurmu mong sementara. Golek nyambut gawe sing apik wae. Sementara. Selatan. Selatan. Akeh-akeh ono selametan lan selawatan. Nggih. Amin. Penting niku Pak sangune teng barat, barat. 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 Nek kabeh dilakoni sing dadekne barokah tumuju ing akhirat. Lah, ngoten lho Pak. Monggo sareng-sareng mam wonten warunge Bukinil. Bar iki mau masih terus pancer ya apa Mas? Tengah to? Oh, tengah. Nek pengen meteng dan mau melumah. Iki ya. Cocok baru masak. Niki nembang Pak, kula tak anu. Setunggal mon, setunggal sih. Iya, sare-sare. Niki lho Pak. Sing putih Pak. Niki Pak. Niki pun riwang dong. Derek Pak. Riwang. Duk, kene duk. Caranan, caranan, carane, carane, caranan, caranan, carane. Kali sinten wau? Kali Mas. Mase. Heeh, mase. Dan aku nek duwe bojo kaya ngene iki. Ora mungkin. Omong-omong bojoku merongos ngono. Ora, ora umpama. Iki ora tak tokne teko omah. Lah kok iso? Tak paku ning tembok. Blek, blek mangan yo tak dulang. Iya. Ngombe yo tak ombeni. Nguyuh yo tak adahi. Kaya ngono kuwi. Sangke kowe senengi. Dolan ning omah nduk sembarang-barang enek. Iya nduk gombal apa lho sing ra enek. Nah, ngeten iki ngenyeh. Ning omah iki njaluk apa kowe? Sing empuk, sing atos barang iki akeh. Enek akeh cor-coran barang iki enek aku yo Pak. Nek empuk ya enek sih. Apa? Kasur. Latos. Sikile meja. Rumangsaku. Nduk Iwang. Iya, ono dok. Kira-kira ben karo Pak Eko ben gak munyer Pak Eko. Ben kena. Iya Pak Eko. Ono ono. Kira-kira. Yes. Dok. Umpamane tak kon nembang lah nek pamundutan sakake sak ngono kae mau sing paling mbok senengi apa? Om pengin ero. Enten apa mau Pak? Wah, akeh dok lho. Enten klebus. Oh. Sampeyan ani saya. Jajal nadane, nadane. Terus enten malih. Gandoli katanya wonten wau. Gandoli lho. Gandoli. Oh iya iya iya. Gandoli terbanyak lho malan. Nggih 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 niku. Niku Gandoli niku celak niku kan. Cih. Ele lagune sing ora apa lagu. Aku lagu sanya saiki ora tak apal, Bos. Sampe ketekan lagu-lagu motor lagi nak tenah. Mangkubur lho. Gandoli. Gang Doli, ya, ojo kipas nih. Masih mangku purane Gang Doli ora oleh. Taparani ono goji. Jarene wis pindah Doli. Maido wis wong kleru, Bos. Nyacat kualat. Nyacat kualat, maido plunga-plungo niku lho. Niki nyacat kualat saestu lak lare niki. Nduk, lak umpamane suaramu wis penak kaya ngono kuwi, kaya ono dadi biar orang itu tertarik melihat sampean, Nduk. Dadi sok-sok nyanyi iki ora duwe rasa tertarik blas, Bos. Dadi amarani ono koci kan gak tertarik, Bos. Dadi ben piye carane penonton iki ben seneng iki masih awakmu. Cara kowe iki dadi es krim lho, Nduk. Piye carane penonton dilati awakmu? Iya umpamane lho, Bos. Enak rasa stroberine, enak rasa coklate, nggih. Oh, enak rasa duriane. Lan liya-liyanipun. Iya, iya, iya. Itu ya, ngene lho. Tak tawari ya. Iya, iya. Dadi ben kita rada enak lho. Tawangan. Iki dadi tek iki ya, tek. Iki mau geser-geser tok ini. Lho, iki lho. Iki ndian, Nduk, iki, Nduk.
Oh, iki beda ya. Tarian Qatar. Ya. Sing tas Piala Dunia. Ya, ya. Tak parani ono koji. Beda ya. Iya, iya, iya. Jadi, oh, gerakan iki tiga gerakan. Iya. Apa lo orang dulu? Iya. Tak parani ngene dok. Ya. Eh, wong penonton seneng, Dok. Ayo, coba ayo. Taparani ono goci. Dok, hey, ora kuise iki sing kok ngene sik yo. Mulai marai. Taparani ono goci. Lah, ngono lho, Dok. Tamara, tanganmu sing kiwane kelom mic, sing tangane sing lah, bocah kok. Ya kaya ngono. Taparani ono iki mau Bu Yayu mau tampil naik ke atas joget karo Waranggono. Lah, lah Bu Yayu sing sing kagungan dalem? Aduh, lha niku kok lah engko tak gandeng Iwang. Lah anu Bu Yayu lah minggah badannya apa? Nembang. Melu joget. Alah lan joget tok ora nyawer ora yo anu, Pak. Kapok ngelangi mulo bae mular oleh. Oh iya iya iya. Bu Yayu santun napa mboten, Bu? Monggo Bu Yayu. Monggo Bu Yayu. Oke. Ah, Ibu, sini sini. Monggo, Bu. Ayo. Eh, lah kok maca sinden ya ampun ayu ne Bu Yayu ya ampun ya ampun ya ampun Bu Yayu. Wong ayu koyo ngene iki lho. Cantik e ra jamak kowe. Istimewa e koyo ngene iki lho. Wong iki nekakne wong sampeyan mbane iki ya maca lias itu yang cantik begitu. Mangsamu ora syukur-syukur. Yo terus nekakne wong sampeyan biyane nggih daster. Masyaallah. Kuwi jenenge wong wedok iki koyo ngono kuwi. Lu tenan, Cil. Bojoku tak pacaki ngono kuwi. Kleru ning salon, Cil. Nyapa? Kleru ning salon anjing, dadi ini merongos. Dadi wis beda kowe iki. Dadi tatakan-tataan wong wedok iki piye? Umpamane duwe bojo pengen ayu yo diragati. Diragati yo. Kaya Bu Ayu diragati. Bojomu diragati. Iya tak. Yo ra kadhewe. Dhewe iso gawe kok. Yo. Nih, sekedap, sekedap. Oh, etopel wong lekan kolek momongan. Mikir blocok wong Mbak Yu bade pindahan. Bakal ana ing telingatiku Ibu Yayu. Oh nggih. Ora ana liya kejaba sliramu sing bakal. Kowe iki nyapa? Hah? Yo. Arep nyapa? Aku iki umpama jeremu. Jeremu MC. Oh rumah sakit. Oh, Ibu Yayu, Mbok, Mbok pilih kula lepat beto receh-receh napa mboten. Badhe ngersakaken apa Ibu Yayu? Joget, joget nggih. Nggih. Joget. Mara ana kaya iki mang gandol iki nggih. Aduh Ibu Yayu, mbok pilih kersa radi mriki. Wah, pas monggo mepet ngono kuwi. Kalian ingsun, kalian Ibu Kinil warung nasi campur. Kalian Wijaya Kusuma warkop. Nuwun sewu Ibu, menika nembangi tak parani ana koci. Ono kok hop Ibu ini jogete sing damel to ampun nyantai mon kali kula nyantai mawon santai Bu Yayu ampun to napa
Mboten usah isin, Bu. Wong kula niku ngisin-ngisini. Nyapa lho isin. Mboten aman. Mriki mriki rati mriki. Coba nggih. Cara kaleng ngono nggih, Bu. Ngeten, Bu. Nuwun sewu, ngeten, Bu. Nuwun sewu amit lho, nuwun sewu lho. Niki mboten kula niku mboten apa-apa. Iya, pegah omong e. Iki manut sok amplok tenan karo masuk. Monggo, Bu Ayu. Nah, nggih nuwun sewu niki. Aku iki pengin selak pengin roh joget e Bu Ayu. Lah dadi ngono kuwi ora kena ditegak ne kancane kuwi rasaku. Bu, niki nuwun sewu. Sukune ra apa nih? Eh, sandale mbok colong arep. Enggak. Rati sukune Bu Ayu. Lah, niki rada mundur. Mundur niki nuwun sewu. Niki. Ah. Ya kek iki lakuane karo sing ndek gawe. Eh, Bu nggih. Ngeten Bu, ngeten Bu. Tangane ngeten Bu. Tangane ngeten Bu. Ah, ngeten iki. Alah. Pintere. Coba Bu ya. Tak parani ono koci. Ono koci. Jarene wis pindah dadi. Asik. Oh, Bu Yayu kok iso kaya ngono. Iki kok wis tenan, Nek. Sesuk karo ngulek lombok ning mburi. Lho, aku rumah mikir percil kowe. Tak kelingan ngono iki. Yo, kelingan, Pak. Suwe-suwe sing nanggap karo sing ditanggap seloyo kabeh. Percali aja yak-yakan ngono lho. Lho ora yak-yakan piye, Bu Ayu lho, Pak. Namine kekompakan lho. Kekompakan antara tuan rumah. Seni yo, seni. Nggih, seni niku mboten milih sinten-sinten. Ibu, menika lagune niki napa lintune? Napa, Bu? Napa jenengan napa nembang? Nek, pripun? Wah, lha kok iso ngomong. Mas Percel kok ganteng. Nggih, menurut saya lho. Nggih ngeten iki, kula wonten ngeten iki. Salah krungu kowe iku. Ayo. Yo kan. Percel diangkrang ya, Bu. Nyuwun apa, Bu? Sing sae. Dereng sakit apa napa to? Lho, kula ajari monggo. Mbok ajari tak cocok-cocok lho karo Mas Agus diajar ini. Lagu niki mon mboten ana apa, Bu? Nggih, mon nggih. Mboten ana apa, nggih. Kene, Mang. Karo aku. Mangke nuwun sewu, Bu. Mbok pilih lari-lari menika lak lari campur sari rada stres, Bu. Mangke lak pargoi jenengan nggih ngaten kan kula. Tuk. Nuwun sewu lho niku mangke lak wonten niku. Mangke mboten sekeco. Jajal lak pargoi piye jajal? Bu, madhep mriki, Bu. Madhep mriki. Amit nuwun sewu lho niki. Aku ning sak cacah, eh? Aku. Woi, kowe ning rejo tangan ngono lek. Ngene, Bu. Nanti mriki, Bu. Ayo. Tak parani ono koci. Kuwi bebek arep adus, Bu. Mangke alon-alon mawon nggih, Bu. Pun, aman pun. Yo. Pun. Langsung bersama Ibu Yayu sekeluarga. Bu Yayu.